Semoga dumateng Widya Peksa Ibu Rarasati sawetawis kepareng jaja meneng mring sasana suka parsukung lajengaken lampahing tata cara beksan wilangan tandhaipun. Mugi katur ngersanipun hantika para tamu ingkang mangka pinici nampi pakurmatan awula beksa. Sawetawis kepareng jodaya dene lare kursi palanggan tumuju mring sasana suka parsukung. Kaparang hangis trenin derek mayi bagiung kena kaparang hameng kusukom yang dibun keluarga ageng bapak botol lomantar atur suga topek sandayu keplok ame ame telalang kupu kupu terus piye siang makan nasi kalau malam mimi susu nek susu ledek kaya apa susu susu ledek rasane nganti teko tuwek. Walah poyo cek enak ya. Yen susu rondo. Terus rasane rada sepo. Walah. Yen susu sinden. Heeh. Rasane kaya duren. Walah nek durene wis bosok. Yen susu prawan. Segere ora karuan. Yen susune semi. Terus rasane kaya stroberi. Alah. Engko tak ngrasakno entuk apa, Bu? Sithik gak apa-apa. Kaya stroberi apa ora. Ngambal diatur para tamu semangka ingkang nampi keplek. Kinaryo njangkepi beksan. Tasih kirang setunggal, monggo. Para tamu ingkang rumah nampi keplek, kinaryo njangkepi beksan. Apa kinara ya lapun hakoro sampun jangkep kadang semoga kadangku dewi kasung jarwa Terima kasih, Mas.
Jasa Toto Kawalik nonton tayub kadang Malik Malik iya nonton tayub Pernah